Suwun dening para sedaya ingkang rawuh nyuwun idi pangestunipun muga-muga putra ingkang dipun tedhak sinten kala wau ndadosaken putra ingkang migunani tumraping bangsa kalawan negari sumrambahing wonten agami. Nggih, makaten kala wau. Pripun Mas Bonojo niki sajake sampun bilih sampun sumangga rawuh para dulur-dulur sedaya ingkang tasih wonten dalem kula imutaken monggo pintu rumahipun dipun kunci gas utawi kompor gasipun dipun pateni rumiyin menika saged kawiwitan lan uga saged dipun pirsani kados pundi mekaring endahing budaya Jawi Kuda Cipta Budaya kang mijil saking Babatan Karangreja Tulungagung Jawa Timur sumangga maresipun dipun aturke Mas. Sesarengan kalian panjenenganipun Mbah Gedhe Kuda Cipta Budaya. Monggo-monggo para rawuh katuran winara ingkang sekecah sesarengan Kuda Cipta Budaya Mbah Gedhe Babatan Karangreja Tulungagung. He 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 yo warga jaranan Kuda Cipta Budaya mijil saking desa Babatan Tulungagung ingkang dipun pimpin dening Bapak Sumari Mugi Lestariya kabudayan kita Kuda Cipta Budaya. Babatan Tulungagung ingkang dipun pimpin dening Bapak Sumari Mugi Lestariya kabudayan kita. Ayo le, hop, pas, hey, no, ya, ho hey, hop. Ayo ger Kuda Cipta Budaya no was kaya mangkene ger hop
Nah. Yo. He oh. He yo. He yo lo. He he. Oh. One. Yo. Oh. Yeah. Prayit bangkir sing hati-hati para satrio-satrio ingkang sampeyan nitih turangga wonten sapunika. Prayit bangkir yo. Hop. Hey. Ya. Hus. Olah kaprigelan ing para satrio-satrio nggih. Uda Cipta Budaya. Sugeng. Hop. Jo. Jos. Go. Oh ya. Yeah.
hosa ah. Hey, yo, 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 yo. Hey, ho, yo, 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 yo. Hey, ho, so, hey, ho, yo, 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 yo. Yes. Yeah. Bergoyang bersama Udo Tirta Budaya. Matur sembah nuwun kanca-kanca ingkang sami rawuh siang punika. Sumangga sesarengan dipun pirsani. Tak pati mawaraku tak arase mawaraku karo taliling yen muncul sumanding uluku merinding mawaraku tak ayu maning atiku mawaraku ning tak anggo sumping yo bareng anyali ing gambar mawangi. Hey, up, God. Yo. Goyang titik.
Yuk, om, ya. Ah, goyang sitik, sos. Ha-e, ho-a, ha-e, sos. Hey, lo, ha-he, ha-ho, yuk, yuk. Ha-e, ho-a, ha-e, ho-a, ha-e. Rentengi wedokan asik bersama Kuda Tirta Budaya. Sing ngendi? Arep buri kan diringan. Ojo gampang cemburu, atras lagu iki hanya untuk dirimu. Wis ra ono wong ayu dik kajaba mong sliramu. Amung dirimu paling istimewa bagiku.
yen pancen mangkono dik aku ngakoni salahku mula sing tak jaluk sing gedhe pangapuramu janji seneng mas seneng rene wedoan bakal ayem efeknya rada surga ya mas vokale ayo ngentengi wedoan iki Pak Karono matur suwun kawuhipun Mas Deni Mas Momo Mas Wisnu dan juga kawan-kawan Bolo Kopi hey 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 ho ho yo coba salah mas angkotku dandan nopo ana sing kurang coba salah mas angkotku iki berdoaan ning kini yo mas bisa aja gampang nesuti mbok aja gampang cemburu atres aku iki hanya untuk dirimu wis ra ana wong ayu dik kejaba mung sliramu mergo dirimu paling istimewa bagiku neng arepku kamu doan sayang neng arepku kudu tresno tenan senenganmu ngentengi wedo alah ora asik hei hei neng buriku ra karu-karuan neng arepku kudu tresno tenan senenganmu ngentengi wedo yen kaya mangkono dik aku ngakoni salahmu mula sing tak jaluk sing gedhe pangapuramu wis ana wong ayu dik kejaba mung sliramu amarga dirimu paling istimewa bagiku yo ha e ho a ha he yo yo ha he ho a ha e yo yo cho ha he op bos he he ho a goyang sithik
he he dak dak he he dak dak he he dak dak hop bon ya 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 hop hey hey Hosa goyang sipi hai he he lo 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 Yuk, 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 yuk. Ho, yuk, yuk, yuk. Ah, hey. Ho, ha. So, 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 so. Ah, hey. Ho, ha. Yuk, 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 yuk. Yuk, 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 yuk. Hey, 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 hey. Yuk, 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 yuk. Hey, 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 hey. Cik cik lah, cik cik cik. Mas, efekku rada sudanan sithik ya, Mas. Efek cik cik. Efeknya rada sudanan. Sik, iki ya padha, Mas. Cik cik. Ajake kok juru kaya ning jero gua ngono. Lho niki mekaten kala wau para rawuh, para dulur, para penonton sampun kita aturaken menggahipun wonten turangga alit utawi kuda cipta budaya ingkang sakmenika sampun dipun pandhegani dening panjenenganipun Mbah Gedhe utawi panjenenganipun Bapak Sumari kang mijil saking leladan babatan Karangreja Tulungagung wonten siang menika nggih iki minangkani pamundhut tuan rumah saking panjenenganipun Bapak Suparno. Kusipun sak keluarga matur gunging panuwun iwon dene wonten siang niki nggih pun katawis dangu niki kula kali panjenengan sedaya khususipun dumateng para penonton
lan ugi kanca-kanca pedagang kaki lima wonten siang menika. Saderengipun katuran pinarak lan ugi katuran amirsani monggo anggenipun sesadeyan wonten siang menika kula dongake dagangane laris manis. Kanca-kanca YouTuber ya semono uga tak dongake sehat kabeh. Iki senantiasa hiburane rada sepi ya Mas. Mas Deni ndak dadi ngopo. Sing penting tetep guyub lan rukun kanca-kanca Bolo Ngopi Tulungagung. Muga-muga ning wulan Januari Februari iki ya ndang enek meneh jadwale. Nggih alhamdulillah niki Pak pinangkani saking panipun Ibu Supiyanti ingkang kagungan hajat nggih ngluwari ujar. Niki bilih kagungan putu mangke badhe dipun tedak sinten lan ugi dipun tanggapne jaranan Kuda Cipta Budaya. Pramila wonten siang menika niki sampun kasembadan napa kang dados tujuanipun Ibu Supiyanti sampun kagungan putu. Nggih niki alhamdulillah dipetoni utawi tedak sinten ditanggapne jaranan. Wingi mantune panjenenganipun putranipun Ibu Supiyanti awake dhewe ya Mas diaturi ning kene campur sari seneng guyon sewengi sampai esuk. Nah niki dibacotke. Wingi ya tak welingi ngene. Bu, benjing lek nek duwe putu jaranan nggih. Alhamdulillah niki nggih jaranan, jaranan. Nggih. Niki wau sesarengan kalian di Angel lan ugi kanca-kanca pangrawit khususipun wonten panjenenganipun Mbah Gedhe sak Wadyabala, Mas Kirun loro pisan. Iki rawuh lan ugi Pro Audio profesional matur sembah nuwun dukunganipun kerjasamanipun wonten siang menika. Ingkang handherekaken gebyaring panji-panji saking Kuda Cipta Budaya wonten siang menika. Ingkang kadhemen rawuh monggo pinarak sinambi nikmati menika dedaharan jejajanan dipun icipi lan niki dipun tumbas lho Pak Bu nggih. Niki dipun sadhe napa mboten Mbak? Disadhe to? Terus ning kene lho engko lek tuku anu sempol bakar niki ngarep ana. Ki tak aturke muga-muga sing dodol ki laris kabeh, sehat panjang umur, rezekine lancar. Pripun niki mingkeng sampun apa dereng? Mas Bunojo. Oh, dereng. Dereng. Niki bilih dereng, niki sindane tasih kentun setunggal iki. Tasih kentun. Dereng rawuh. Wah niki. Aja ngene, iki krana awake dhewe iki mung wong loro. Oh iya. Iki sing ning mburi sik durung teko, iki sik dalam perjalanan Mas Deni. Heeh, iki dalam perjalanan. Ngene Nduk Cahayu. Pripun? Heeh, iki mau awake dhewe diaturi dening panjenenganipun Pak Suparno Genjik nggih. Nggih. Iki bakul montor. Heeh, oh bakul montor. Berarti engko mulih kok kene disangoni montor sitok. Disangoni montor sitok-sitok. Kok montore ning mburi ki mung akeh. Lah nggih. Oh, karo ngene iki ras pantes iki mau Bu Supiyanti lek duwe putu iki badhe ditanggapne jaranan. Oh iya. Dadi iki ya wis diluwari Nduk, engko mungkin ana kupat luare. Heeh. Muga-muga engko ya diaturke bocah sing dipitoni iki ndang gelis gedhe. Amin. Aja kaya sampean panggah awet cilik Lah aku kecentet. Sampean iki lho, tak tukokne jajan sak kresek-kresek panggah sak mene. Lah ora enek sing anu ngopeni dadi panggah kecentet. Oh, ora enek sing ngopeni, ya dilukes digolekne Mas Deni ya. Digolekne ya Mas. Golekno. Iki kene ya nduk rebut cukup karo kanca-kanca kae. Sajake dahare sampun cukup napa dereng? Engko lek wis cukup sajake ngono ki lek apa-apa kancane ya dipikir no Mas. Mas aku ya mau lho dahare. Kancane ya dipikir lho. Iya mau lho ki. Ngono kene. Aku ya mau lho makme. Kene iki suwirane ya pucet to Mas. Iki ngene, karo ngenteni sing ning mburi iki aturna sak lagu tapi rong lagu. Nggih, niki langgaman dangdutan. Langgam dangdut monggo. Iki mau ana Mas Dewer karo Mas Rinonce. Oh, ana Mas Noer. Oh, saya suwe iki saya tambah ganteng. Oh ya Allah. Ya lek ngene tak lem ganteng. Iki kerja sama, engko lek beda-beda kok. Mas Rinonce iki sing senden ki lho. Senden apa kayak jenenge iki? Pilar iki lho, Mbak. Oh, awas Mas, geblak. Mas Rinonce. Ya lagune napa njaluk Mas Rinonce? Aku tak njaluk langgaman riyen nggih ya. Langgam ndak apa-apa, saged turun kalian Mas Kirun. Lah kok wis untul-untul abang-abang. Oh, iki sik durung cukup. Anu, bocah gunung. Bocah gunung. Cocok. Nggih, Ini kan nggih. Cocok kalian Pak Sugata wonten siang menika. Iki munggah sithik kan apa ya wis gunung lho. Niki gunung niki malah niki ibu-ibu romelahe ambleh sapi kae, gede-gede nih sapine. Bu, kula nggih.
Sing tukang kadang belah sapi, Mas. Purun lho Belah kula sapi. sapine, Bu. Tak goleki sing tukang kadang batinku aku mambu brambang kok tak goleki ning kene. Anjir, heeh. Ya, Bu, Semangat nggih, Bu. Ah, semangat Ibu. Mbak Bila mangke nyuwun lagu monggo Monggo, lho. Bu, nggih. Nyanyi nggih monggo. Bocah gunung Mas Kirun, sumangga. Sesarengan kuda cipta budaya. Hae, hao. Yuk. Solo, solo, solo. Hae, hae, ah. Yo, yo. Nadyan aku bocah gunung toh pengetu nengku nora susah kate nganggo Mas Bun. yen to pancen tresno aku pancen isi dadi lakon kelekesli ramu ra ora yen bakal kelakon Hao, hao. Nginang karo ilo. Muga-muga aja nganti gawe-gawe apa kowe ra kelingan kolat ning omahku Hae, hae. ana latar padha lelu kuat kekut sikat karo Eso. Bocah gunung bersama kuda cipta budaya. Pro Audio. He ahe, he ahe. Yo. Nadyan Ya, aku ya, ya. bersama Eh, eh. ora susah kate nganggo bingung Ha, eh. yen to pancen Yuk, yuk. no aku So. pancen isi lakon Eh. Om. Laurane yen bakal kelakon tapi Yo, yo, yo.
Ya ngombe-ngombe barang kono lho, Mas. Ngombe-ngombe barang, ngombe. Ya Mas, banyu monggo putih. Mas. Mas Bonojo kena banyu putih. Ya, Mas, monggo, Bocah-bocah Mas. kelak panasen nih. Mas. Lah warok ning kono warok. Waroke. Iya dibacutke. Duh. Loh, aja kaya ngono. Kok sampean takon gajuli ning kene yo. Apa kowe ra keringan? Gas. Aku kontrol mati Mas. Ana latar padha lelungan. Kegecekan karo aku. Gegojekan karo aku tetembangane bocah gunung di Angel. Iki mau sampun dipun aturke lan uga sing ning mburi iki sajake ya wis cukup. Sampun, Anggenipun monggo. ngasta busana. Iki dhisik lenggah dhisik lan uga kula tak nggih ngaturke malih menika babak ingkang angka kalih khususipun wonten siang menika sesarengan kalian kuda cipta budaya wonten tari cilik utawi tari cabai rawit.